Oke, geng, di sini ada bal 4 mini, geng. 1 meter punjul sithik iki. Kuwi enak to iki. Iki didol apa dumbulne iki? Apa payu didol? Apa kok payune? Sapa ngedulne? Dulne, geng. Culi banget iki. Se. Benar iki asline. Wes, yo. Lokasi masih tetap di Desa Menampu, Kecamatan Gemuk Mas, geng. Muneng, Mas. Oh, Muneng. Muneng. Desane Muneng yo. Muneng. Jogene rokoke Surya. Masuk. Oh. Oh, ana, geng. Iya. Yeah. Aku gelem nggo balik iki. Iya. 20 meter lah mabur, geng. Yuh, kau wesit lah ini. Pop, dicek. Ya, cek mas. Mancep wes. Nyambit kuwi lho. Oke. Skor kono ne wes. Lho. Waduh. Piye sing ngedulne iki? Lah, ada modal nih. Ya apa sih? Arendi tuh aku ya Arendi. Ayo. Alah. Piye tuh bocah iki? Lah, ngono lho, geng. Apuri. Bilimpit iki jenenge untuk balompet. Oh. Enak, geng, iki wis ndang dicontoh gawe cilik-cilian. Yes. Yes.